إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد. قال الله تعالى في كتاب القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Bapak itu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pasti dari Allah. Salat untuk Allah berkenan masuk dari kemudahan. Saya mengakhiri waktu majelis jika majelis tersebut berempat maka Quran yang berbaris hubungan antara Islam dengan Sunnah untuk Al-Quran dan Al-Quran. Mungkin kepanggil seorang pemerintah selama tahun kemudian satu kita hidayah Allah panggilan berkenan saya keluar memudahkan untuk mengenal kalam Allah, kemudian niat keluar berkenan untuk berkenan diri, memiliki berkenan untuk memberikan sempurna suatu saat dalam khilaf dalam salah bersyukur karena itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian malam ini dengan yang termasuk Al-Quran kalian berkaris mufadil dari Allah Subhanahu wa taala. Dari Allah Subhanahu wa taala itu perlu kula panjenengan pitados kanthi saketos-ketosipun. Pramana samkawis ketentuan saking Allah Subhanahu wa taala, saya punika ingkang remenaken punapa kene nyedhiaken punika sampun dinaris amargi punika wonten salah satu kalian perkawis ingkang kula panjenengan kedah nampi Protestan ingkang asmitaken. Bila kalau ini kula matur untuk mencari ridhone Allah Subhanahu wa taala ing panajab kula panjenengan nampi kanugrahan ingkang remenaken saya punika dunya menapa dene akhirat. Salah satunya orang itu kalau sudah mendapatkan hidayah saking Allah, insyaallah kebahagiaan ingkang langgeng dadi kula panjenengan nampi. Lah kalau ini kita matur mufakiri dari Allah, kelangan kita punika wonten ingkang ngarepanaken jiwa lan ragane mufakiri dari Allah. Tentunya ini akan kembali kalau kita dasari anggen kita lumampah wonten ing pulipun Allah ngorbanakaken samukawis jiwa lan raga katindakaken kanthi ikhlas. Kemudian nek wis ngorbanake jiwa lan ragane katindakake kanthi ikhlas, endingnya piyambak ingkang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala kepareng badhe pikantuk piwales lenggah wonten swarga aden. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ridho panjenengan dipunlenggahaken wonten ing swarga aden amargi nakala sugeng wonten ing alam dunya lumampah wonten bumi Allah kanthi istiqomah nuhoni sunah-sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian amalan ingkang ringan sasampunipun kula panjenengan nyepati rezeki Allah. Kemudian saged kagem sarwa wujud lan kahar mila kedah kaperwatan kanthi nyepeng asta ingkang kanthi lafaz doa basmalah. Kemudian sasampunipun puas kersa ikrar kalimat tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Punika ingkang sampun paturaken wonten ing malam Senin pagi. Kemudian persyaratan ing panajab kula panjenengan punika pinaringan ridho saking Allah. Ridho kasebat tumuju dumateng persaingan mila
mila syarat ingkang salajengipun kita dilarang berbuat syirik tunggal, ingkang nomor kalih dilarang berpecah belah, congkrah, padudon, jurahan, nenengan nika dipun awisi dening agami, dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kewajibane kula panjenengan kene saling nasihat menasihati. Atur kasebat pinambaran panandikaning Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang pundhirataken dening Imam Ahmad. Innallaha sak temene panjenengane Allah iku ya ridho lakum marang sliramu salatan ana ning telung perkara. Allah sak temene Allah niku ridho dhateng kula panjenengan wonten ing dalem tigang perkawis. Larindaning Allah dhateng kula panjenengan tigang perkawis niku napa mawon bisa yardolakum anta butuhu wala tusriku bihi syai'an. Sira padha ngibadah marang panjenengane Allah lan sira aja padha nyeputake marang sawiji-wiji. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, akhir-akhir punika orang yang berkeyakinan meminta selain Allah Subhanahu wa taala sampun kagungan komunitas luwih kelompok sing gedhe. Lajeng piyambakipun punika andarbeni satunggaling wacana orang-orang yang memberantas adanya kebudayaan kemusyrikan niku diwastani sing ogret-ogret kabudayan Jawa. Ing mongko ing dalam Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkenaan kabudayaan niku enten sing dilestarake, enten sing diowahi, nggih enten sing sama sekali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberantas. Contonipun kabudayaan zaman jahiliyah nalikane nampi amanat saking tengganipun Allah ingkang winastan putra. Wong zaman dhisik niku nalikane nampa amanah Gusti Allah sing winastan lahir seorang anak niku wis dibeleh terus kepiye ditadai terus dioser-oser kene bathuke weteng lan pusare. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kautus dening Allah pinangka nabi, kabudayane jahiliyah niku dirubah. Nabi mengisyaratkan lan paring dawuh nalika duwe anak lanang utawa wadon diakikoi ana ing dina kang kapitu dari kelahiran seorang anak. Lajeng zaman jahiliyah weteng niku dioser-oseri nganggo getih, mila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merubah dengan minyak yafar. Tegese kabudayaan sing kaya ngoten niku enten sing dilakoni dening Nabi tapi ada perubahan. Namun makepuan kalian kabudayaan yang menyimpang bahkan meminta selain Allah Subhanahu wa taala rehenten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita memerangi atas perbuatan kemusyrikan dan kesyirikan. Milanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika padha ngibadah marang panjenengane Allah lan aja pisan-pisan sira iku nyeputake marang sawiji-wiji.
Kita umat Islam harus yakin seyakin-yakinnya. Kita hidup di dunia ini yang menghidupkan Allah. Tentunya kalau panjenengan diparingi bekal kadunya niku kanggo panjenengan kalian itu. Yang jelas Bapak Ibu, kita hidup di dunia dihidupkan Allah pasti diberi makan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai keperluan kula panjenengan. Makanya wekdal kepengen kula sampun matur berkenaan dengan kanugrahan sing wujuding kadunya. Nek panjenengan iku kepengin dan cepet sugih, syariat Islam laksanakan. Tegesipun Allah memberikan satu amanah berupa rezeki wujuding bondo, wujuding duit niku enggal saged ngrembaka dan akeh bondone nek bondo niku lajeng panjenengan yakati. Terus kuncine wong Islam niku pitados dengan sungguh-sungguh bahwa Allah yang kita ibadahi, Allah ingkang kita sembah, Allah ingkang kita suwuni pitulungan, karena yang berhak disembah dan memberikan pertolongan hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Inilah kebutuhan kalian. Bagaimana kita membahas dengan kemusyrikan dan kesyirikan ini memerlukan waktu yang panjang, bahkan dengan metode yang sangat agak keras. Makanya berkenaan dengan ibadah sira marang panjenengan Allah lan aja padha nyetokake, paling tidak kita itu benar-benar menjaga iman sampai akhir hayat kita. Sekali lagi, janganlah kita umat Islam meminta bantuan yang bantuan itu asalnya dari setan dan lain sebagainya. Ingkang kali wa antaqsimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sira padha begondelono kanthi kenceng malang tali agamaning Allah lan sira iku aja padha pecah belah. Wonten satu kali hadis ingkang nyebataken nalikanipun kula panjenengan iku sampun pinaringan hidayah. Hidayah Allah sing wujuding agama Islam sing dirempuh kuwi kon ndeli kanthi kenceng. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan gigitlah dengan gigi geraham. Kon gigit nganggo bang sing enten nggih lisan panjenengan kalian. Tegese kon gunilan kanthi kenceng saestu krana yang bisa menyelamatkan kehidupan yang hakiki hanyalah Islam, keimanan yang sempurna, tidak dinodai kemusyrikan dan kesyirikan. Lajeng berkenaan dengan lansira aja padha pecah belah. Niki ingkang baken Bapak Ibu, milanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten dalam satu hadis ingkang mangkonipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintah dening Allah Subhanahu wa taala untuk memerangi umatnya. Dalam artian kon ngejak umate kalebet kula panjenengan melafazkan kalimat syahadat tauhid punapa dene syahadat rasul. Tidak ada ilah dan tidak ada sesembahan kajari nama panjenenganipun Allah lan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados utusanipun. Nek umat Muhammad wis gelem ikrar dua kalimat syahadat tauhid dan syahadat rasul, berarti iku wis dadi sedulurne. Amarga napa? Nek kiai niku wis gelem syahadat, gelem ngadhep kiblat kaya awake dhewe ngadhep kiblat, gelem nindakake pangibadahan salat kaya awake dhewe salat, lan gelem ngalalake sembelihane awake dhewe, berarti iku dadi sedulur, haram ketiye lan haram bandane wong iku mau ora kena dimusuhi. Niki dados kunci. Bilanipun kok wektu niki ana sing
do cikir-cikiran amat go beda paham, marilah kita duduk sejenak berbicara kira-kira sing menyimpang saka aturaning agama niku perkara sing napa, terus dirembug bareng, lingguh bareng, sing Allah dibuang, sing sesuai aturan Allah dan sunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika kita cepeng lan kita tindakaken sareng-sareng. Insyaallah nek umat Islam itu sudah berpegang teguh seperti itu, insyaallah nek eneng geseng setitik terus lingguh bareng, terus dirembuk bareng, ora ceker-menceker, ora padha elek-elekan siji lan sijine, saebo rusane lan saebo dados baldatun thayyibatun waladun ghafur niku saged kasembadan. Mila menika dados satunggaling kunci, seandainya saudara kita ada yang hilaf, kewajiban panjenengan kalian kula menasihati untuk mengingatkan. Amargi poin yang ketiga mangke wa antunasihu mawalahullahu amrakum. Kalian saling memberikan nasihatlah dengan orang-orang yang Allah kuasakan kepadanya untuk urusan kalian. Ingkang nomor 3, sira padha keling linelimo, padha paringon nasihat marang wong-wong kang wis Allah iku menehi kekuasaan marang sliramu perkara urusan iku mau. Dados Bapak dan Ibu berkenaan memberikan nasihat niku boten namung kandhek nalikanipun matur di hadapan orang banyak. Kalau mongso nalikanipun kerja bakti sing siji silap terus lingguh bareng dinasihati kanthi cekak. Ingkang bahkan suatu saat saudara kita itu hilaf, lali, luput, jangan sekali-kali memberikan nasihat di hadapan orang banyak. Contoh nih, kula niku pas khilaf kegodho setan nindakake pakarti sing ala, panjenengan pirsa, terus panjenengan nyegat kula, panjenengan nasihati perkara lakone elek kula dirungokke wong akeh, niku boleh jadi saya tidak menerima. Makanya kalau kula salah, kula khilaf, panjenengan timbali terus dijak rembukan wong loro, insyaallah nasihat itu akan sampai. Milanipun berkenaan dengan memberikan nasihat di hadapan orang banyak, niku kalau mongso enek sing gelem nampa, ning kalau mongso uga ora enek sing nampa. Ajak-ajak kebencian niku belum tentu semua itu menerima. Tapi kewajiban awake dhewe nasihat menasihati perkawis ingkang hak, perkawis ingkang leres punika wajib. Ingkang bahkan salah satu dari catatan nek kira-kira enek sedulure sing salah di hadapan orang banyak niku langsung ampun ditegur, didengarkan orang banyak, dijeluk, terus dijak jajan, terus dinasihati, insyaallah mapan. Begitu juga kepada anak-anak kita ataupun istri-istri kita. Nalikane dijak jagong kok tumindake istri, terus diulat ke wong akeh kok sajake prihatin, panjenengan mangke menawi nasihati sak sampunipun kundur dumugi dalem baru saja nasihat itu disampaikan. Terus nek enten lelakon bojo utawa anak tumindake rada nyimpang di hadapan orang banyak, jangan langsung dinasihati di forum itu, dijak bali, dilingkuhke, dikai madang, nek praktek praktek dikandani insyaallah mapan. Ngaten nggih. Terus perkara urusan nasihat menasihati sing wis diaturke dening Allah, mari kita laksanakan sebaik-baiknya. Niku perintah ing pangajap kula panjenengan saged ngupati ridhaning Allah Subhanahu wa taala sepisan padha ibadah marang panjenengane Allah lan sira aja padha nyeputake marang panjenengane. Ingkang Allah kalih padha gegundelana kanthi kenceng marang talining agamane Allah lan sira iku aja padha pecah belah. Sing ping 3 padha saling nasihat
nasihatlah terhadap saudara-saudara kalian. Suatu saat khilaf, mari kita laksanakan untuk menasihati dengan catatan arif dan bijaksana. Lajeng perkawis ingkang pun awisi dening Allah. Wa yaskhatu lakum salasa. Lan Allah Subhanahu wa taala uga murka utawi duka dateng tigang perkawis. Lah kinten-kinten perkawis napa ingkang Allah Subhanahu wa taala ngantos duka dateng lelampahanipun kita manungsa. Wa yaskhatu lakum gila wakon nyebarake kabar bohong sing wektu niki disebut hoax. Contone panjenengan boten ngerti estu nek kula niku nyolong pitik. Lah panjenengan boten ngerti sejatine iki aku ora nyolong pitik, kok dikabar-kabarke ning nandan nyolong pitik ing pangajap jenenge warta kuwi gen rusak. Niki menyebarkan berita sing ora pas, meyakinkan wong-wong kuwi gen gedeng karo aku, berarti iki menyebarkan berita hoax. Mila nek enten kira-kira niku kabar sing dipikir iku ora mung nalar, sadurunge dikabarke karo wong liya tabayun luwih dhisik. Amarga napa? Nek enek wong Islam sing nyebarke berita sing ora bener, terus ngantek ngoyo-woro tekan ngendi-ngendi, pisan sing panjenengan kabarke niku lara atine, panjenengan oleh dosa. Mila perkawis kabar punapa kemawon yang itu intinya membikin kerugian orang lain, nek kira-kira kabar iku urung nyata, jangan sekali-kali kita memberikan informasi kepada orang lain. Ngaten nggih, untuk menjaga akhlak kita yang baik, nek enek sedulure sing kira-kira dikabarke kok ora nyenengke, kita bayun luwih dhisik. Benahke apa lelakone si fulan bin fulan bener-bener ngene to. Insyaallah piyayi niku nek sing cedhak karo lelakon sing dikandhake jare niku lelakone ngene-ngene iku mau insyaallah bisa menjelaskan dengan detail. Makanya berkenaan dengan informasi yang kita kira ragu, jangan sekali-kali kita memberikan informasi yang agak leluasa. Ingkang nomor kali. Wa idha'atal mal, membuang-buang harta ataupun menyia-nyiakan. Niki disebut uru hardaning kaneksa punapa dene mengumbar hawa nafsu. Lah kira-kira sing membuang-buang harta menyia-nyiakan bondo niku napa? Contone sing sepele. Jane mbok wedok niku ya wis masake kangkung, ya wis numis kacang, ya wis disambelke, ya wis goreng bandeng, nek kok iji kurang selera. Padahal sekali ya wis anget, wis kangkunge ya anget, ya wis apa ki mau jenenge? Tumis kacang karo toporan wis digorengke bandeng, kok iji kurang trima, iji ngetokke pit golek soto niku berarti menyia-nyiakan harta. Terus menghargai jerih payahing bojo saenek-eneke didahar ora gampang jajan, insyaallah bondo niku mungkin berkah. Lah langkung-langkung mungkin nek wis entuk kaya ngoten niku ya wis masake bojo apa eneke didahar. Terus mungkin nek kira-kira bondone turah wis dipiyorke kono wis sing kira-kira perlu dibantu niku ngendi niku dibantu. Niku insyaallah dados rezeki ingkang berkah, kita tidak dikategorikan menyia-nyiakan harta. Niku contoh sing cilik. Contoh sing gedhe. Janjanane niku yo pil motor niku iji angler, iji penak. Lah kok direwangi ngoyo-ngoyo, golek silian kono, golek silian kene, janjanane urung mampu kepengin pitik anyar kaya kancane. Iku nggih saged diwastani ingkang atus mekaten.
bondo sing kira-kira nuruti hawa nafsu kurang pas diterapke niku nek iso dicegah. Amarga napa kanggo invest yang akan datang yang abadi niku luwih utama saksampunipun kebetahan keluarga lan putra niku cukup. Dados menginfakkan harta niku prayogi dikeke bojo, dikeke anak, nek engko nek wis rada sisa dikeke sedulure, nek wis rada sisa ditekokke dikeke tanggane, bar niku lagi tinggu jajan sakarepe. Niku aturan sing rada ngoten. Ingkang pungkasan bakas rata su'an, banyak bertanya yang tidak perlu. Kokean pitakon ning pitakone niku kepengin njlombrongake sing ditakoni utawa kepengin takon ning guru ngarep diamalake. Mila prayogi panjenengan nyuwun pirsa sesuai kebetahan panjenengan. Terus saking panjenengan nyuwun pirsa niku dilakoni demi kenyamanan dalam beribadah, demi kenyamanan hidup sesuai aturan Allah lan Rasulipun. Bertanya boleh, tapi jangan terlalu bertele-tele. Sing kira-kira ora dilakoni tur urung pas diterapke ning masyarakat, ya nek iso rasa ditakoni. Iso tekon nek arep dilakoni, terus kepengin ngerti wacana ke depan bakal dilakoni bareng-bareng, itu diperbolehkan. Punika makabaan kalian perkawis 3 perkara yang diridhoi Allah dan 3 perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. 3 pertama yaitu kalau matur kon padha ibadah marang panjenengan Allah lan aja padha nyekutake. Ingkang kalih padha gegundilana kanthi kenceng marang tali agamaning Allah lan sira aja cengkah. Ingkang 3 sira padha wenehana nasihat menasihati saling ingat dan mengingatkan sesama muslim. Niku perintah sing didhawuhi. Ewan dene sing Allah Subhanahu wa taala tidak ridho atas perbuatan itu, yaitu menyebarkan berita bohong. Ingkang kali membuang-buang harta ataupun menyia-nyiakan sing ora perlu dituku kok dituku akhirnya dinggurke iku menyia-nyiakan. Yang ketiga, banyak bertanya yang tidak perlu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tumuli perkawis ingkang candhaipun ingkang angka sekawan niki perkawis al-wala wal bara. Golek ridhaning Allah, ngupati ridhaning Allah, salah satunya itu al-wala. Al-wala niku loyalitas. Loyalitas niku kecintaan dengan dekat kepada umat Islam. Dados kula panjenengan diwajibkan untuk merangkul sesama umat Islam dengan totalitas, tidak ada rasa dengki sedikit pun terhadap umat Islam. Niku al-wala. Wal bara, melepaskan diri terhadap orang-orang kufar. Niki mengke berkenaan dengan bahasan al-wala wal bara niku ada kitab tersendiri dan bahasannya nanti agak panjang. Ingkang bahkan punika namung ringkasan saja. Wonten dalam satunggal ayat dalam surah Al-Mujadalah ayat kaping 21 niki mengke kan Allah Subhanahu wa taala niku nyariosaken berkenaan dengan al-wala wal bara. Dalam ayat punika Allah Subhanahu wa taala ngendika, kamu tidak akan mendapati sesuatu kaum yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat saling berkasih sayang
dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasul-Nya. Wong iman marang panjenengane Allah kuwi ora iso padha rukun lan sarujuk marang wong-wong sing merangi aturane Allah lan Rasul. Mangke ada kalimat sekalipun itu orang-orang tua kalian, saudara-saudara kalian, keluarga-keluarga kalian. Dados nek wis rembukan perkara muslim karo kafir, sinadyan to niku keluarga, awake dhewe tidak boleh mendukung berkenaan dengan keyakinan. Ning nek mendukung berkenaan dengan ubudiyah menapa dene kekeluargaan, saling memberikan makan. Contohnya nek awake dhewe dadi anak, wong tuwa kok ora gelem syahadat, ora gelem nglakoni agama Islam, niku tetep ijik wong tuane, ning perkara keyakinane pun beda-beda. Misale bapak kula niku agamane Hindu, bapak pun sing demen umpamane. Terus kula Islam. Lah bapak ibadah niku ngaku ngeten-ngeten, terus kula ibadah ngeten, mila berkenaan dengan urusan ibadah sinadyan to niku bapake, sinadyan to iku mboke, sinadyan to sedulure, awake dhewe wong Islam ora entuk mendukung cara ibadahnya beliau. Ning nek nyuntekke, dadake, ngeki dahar, kewajiban anak terhadap orang tua wajib. Dados sing boten pareng saling mendekat, saling mendukung niku perkara urusan agama. Ning nek perkara urusan kadunya selaku anak harus berbakti kepada orang tuanya, jer boten mendukung kalian aturan agamanipun. Ngaten nggih. Dados niki mengke al-wala wal bara niku bahasane panjang dan niku memerlukan hati yang jernih, amarga niki pembahasannya agak begitu keras. Lajeng niki mengke ditinggalke mawon. Perkawis berinfak di jalan Allah. Amargi infak di jalan Allah salah satu sarana Allah Subhanahu wa taala ridha kepada hambanya nalikanipun sugeng wonten ing alam donya, iman kepada Allah, iman kepada hari akhir, rukun Islam dan rukun iman dijalani dengan sempurna, terus dikandani infak di jalan Allah Subhanahu wa taala, itulah salah satu sarana untuk menggapai ridhaning Allah Subhanahu wa taala. Pun firmanaken Allah wonten dalam surah Al-Baqarah ayat kaping 260 gangsal. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum ibtigha amradatillah wa tasbi'am min anfusihim kamasali jannati bi rabbatin asobbaha wabilun fa'atat ukuluha difaini fa'ilam yusibha wabilun wadolun wallahu bima ta'malu nabasir. Dan perumpamaan orang-orang yang membelanjakan hartanya karena mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan untuk keteguhan jiwa mereka seperti sebuah kebun yang terletak di daratan tinggi yang disiram oleh hujan lebat, maka kebun itu menghasilkan buahnya 2 kali lipat. Jika hujan lebat tidak menyiraminya, maka hujan gerimis pun memadai. Dan Allah Maha melihat apa yang kamu perbuat. Ma'asyiral muslimin arsadakumullah. Allah Subhanahu wa taala gamel satunggaling perumpamaan punapa dene sanepan katur piyantun ingkang ngedalaken bondonipun wonten ing margining Allah Subhanahu wa taala kanthi tulus ikhlas wonten ing dalem salebeting manah. Milanipun Allah Subhanahu wa taala maringi satunggaling gegambaran
wong sing padha nginfakake bondone ana ing dalaning Allah golek ridhaning Allah Subhanahu wa taala, wong iku kaya dene ana sawijining papan panggonan. Sing papan panggonan iku dumadi tilitahake dening Allah ana ing dhuwur, tumuli diparingi jawah saking panjenenganipun Allah, tumuli kanthi sarana jawah punika saged numpulaken tetuwuhan ingkang tetuwuhan kasebat menghasilkan rezeki yang banyak. Milanipun kala wau kula matur, kalau kita menghendaki harta pemberian saking Allah Subhanahu wa taala akan segera melimpah, infaklah harta kalian dengan ikhlas. Amargi napa? Satu, harta yang kita keluarkan untuk fisabilillah itulah harta yang hakiki, dan kalau kita menjalankan dengan tulus kanthi ikhlas, Allah Subhanahu wa taala akan segera menggantinya. Ini berkenaan dengan harta. Ewan dene magepukan kalian selain harta. Amargi kula panjenengan kan kondisi dalam hidup berumah tangga niku beda-beda. Enek sing keluarga niku duwite ya berpas-pasan. Kerja iki entek dina iki. Kerja sesuk entek dina sesuk amarga entuke mung semanten. Makanya bagi kita sing kira-kira bondone niku mung pas-pasan berkenaan dengan amal yang baik niku mboten kandhek wonten ing ngedalaken bondo. Kita mampunya apa? Kalau wingi kula sampun matur, kita punya tenaga, mari kita curahkan untuk menggapai ridhaning Allah. Sing duwe ide, sing duwe gagasan untuk memakmurkan masjidnya Allah, mari kita dukung, kita support dengan bareng-bareng demi kemajuan syiar Islam, demi dakwah di lingkungan keluarga kita itu akan tercapai. Sing duwe ide sing kaya ngoten, ojo saling serikal-mencerikal, tapi mari kita dukung demi kemaslahatan umat. Dados berkenaan dengan infakaken bondo niki saged dikembangke, sing ora duwe bondo duwene apa iku dicurahke nganggo fisabilillah. Insyaallah nek lelampahan ingkang kados mekaten punika sekedhik kita tampi ilmunipun, tumuli kita cakaken, itulah yang manfaat terhadap diri kita masing-masing. Ingkang salajengipun, ridhaning Allah dumunung ridhaning wong tuwa. Dalam hadis Tirmidzi, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ridha Rabbi wa fi ridha waladihi wa khasatu Rabbi fi khata'il walidi. Ridhaning Allah tergantung pada ridha orang tua, dan murkanya Allah tergantung pada murka orang tua. Milanipun kula panjenengan selaku tiyang sepuh jangan salah ucap kepada putra-putri panjenengan. Yang namanya anak niku kan lengguh nyengkru sak kongkon-kongkone wong tua dilakoni niku mboten. Yang dinamakan anak ya sok kala mangsa playon, sok kala mangsa ndedeg, sok kala mangsa ndendeng, lan sanes-sanesipun punika wajar dados fitrahing lari. Makanya kita sebagai orang tua jangan salah ucap. Bocah kok ngengkeli kaya demit. Lah mungkin nek kalimat niku diridhaning Allah, tumuli domane panjenengan bocah kok kaya demit, engko lelakone kaya demit tenan niku rugi. Makanya seberat apapun ujian saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala yang berkenaan dengan putra-putri kita, mari kita melafadzkan kanthi lafaz-lafaz yang menyejukkan, kanthi lafaz-lafaz doa-doa yang bisa membahagiakan anak itu untuk jenjang berikutnya. Milanipun katur bapak dalam ibu, jangan sekali-kali melafadzkan ucapan itu doa kepada anak-anak kita masing-masing. Karena ridhaning Gusti Allah
dumunung kalau ridani awake dhewe. Nek kita selalu mendoakan kepada anak-anak kita yang ahlul ibadah, yang hafid Al-Quran, yang akhlak baik, insya Allah insya Allah saged mikul dhuwur mendem jero tumraping tiyang sepuh. Karena apa? Invest yang paling utama mungkin kula panjenengan selaku orang tua yaitu punya anak yang soleh dan solihah. Faham agama, bakti kepada Allah, taat kepada Allah, bakti kalian yang sepuh kekali. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, rembak makuan kalian bagaimana ridhaning Allah Subhanahu wa taala banyak cara mila lumantar kultum wonten ing sonten punika namung katen wonten satunggaling perkawis ingkang kirang rena khilaf kula nyuwun dugi panaksami. Amargi napa menawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai berbicara pertengahan pangandikan sampai akhir ngendikan punika selalu menyejukkan, menyenangkan dan tidak jenuh. Niku nek Nabi. Ning nek kula matur ya sok angel ditampa, sok srentolen, sok nganyelke niku kula. Makanya mari kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga ucapan pangandikan panjenengan lan ucapan kula selalu menyejukkan kepada lawan pembicaraannya. Nek Nabi niku enten tiyang Yahudi yang memusuhi Nabi, pangandikan sing cacah-cacah kotor tumuli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika wis rampung anggon ngendikan aku tak matur kendi. Tumuli dengan nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyejukkan itu, orang Yahudi itu spontan masuk Islam. Makanya mari kita berdakwah sesuai ngendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyejukkan, insyaallah dakwah kita akan sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.